Hai, assalamualaikum. Berjumpa kembali dengan channel saya Nurul Cahya Ilham. Ini aku mau rewang lur di rumah saudara, saudara dekat. Ini bocilku usil sekali dia. Ki rewang nenggone dulurku iki lur. Istilah nasionalnya itu adalah kondangan di tempat hajatan saudara. Ini tapi aku bantu-bantuin ya, walaupun cuman sebentar lur. Si bocilku iki emang luar biasa lur. Dek enek wong ngonten apa nek ngerti kamera sukuan nang epon. Tapi aku ya seneng juga, dek antusias nek mboke ngonten iki ndekne melu ngonten lur. Pinter sekali lur. Pokoknya kerjasamane jos ndekne nek karo mboke bapake. Iki bocilku agek kelas 2 SD iki lur, agek sekolah dasar. Tapi masya Allah, pinter pol-polan. Alias biasa lur, anak-anak nek umur sakmene ngerti dhewe ya. Iki ncen bocilku iki petingae enek ae ngene ku lho pastikan. Mak blok senengane niku stikan, tepok stik. Apa tangane gak loro apa? Daripada main HP sih gak apa-apa. Malah bagus main stikan kuwi. Bocilku kon jikokno klambi bapake iki lur. Bapak iki agek bar adus, bar mandi, tapi ndekne iki nek wetenge ketok gede. Dadi anake kon jikok klambi. Aduh. Wis pakein body sik lur. Ben rada gak busem lah kulite. Yo ireng lah minimal yo rada lembab ngono wis gak ketok wireng banget. Biasa wong desa kena panas. Pokoke penting sehat ngono wae. Ireng-ireng lah sing penting sehat. Yo dikein body sithik ben rada wangi. Iki aku rewang jam 9-an, jam 10 iki aku yo jiko pesenan balungan ayam, tapi aku yo gak nggo sepeda iki lho, urung sempet goes. Pokoke mbah iki pirang-pirang dino iki wis gak sempet goes blas. Tur lah yo piye yo cuacane iki yo ora mendukung dadi gak wani iki lho. Wis pokoke sak sempete lur. Penting wis pokoke esok nek sempet yo disempetno goes lur. Asline aku yo pokoke nyempetno goes setiap hari, tapi yo mau gimana lagi. Ya wis karena sibuk kerjaan. Terus keron wis pokoke keron sembarang dengar lur. Wis iki gak lah kesuwen selak awan iki ndang budal rewang ning tempate saudaraku hajatan mantenan. Langsung budal ae wong cedhak omah gak usah nggo motor. Cuma beberapa langkah tok wis tekan ngene. Iki karo mbakku iki lho. Mbakku sepupu sing cantik dhewe. Sih gak engko ae mbakku mencari. Apa sih ae? Ya sih nek ditokno senti. Dia kan siro ben ora karek plek. Ana, dinane ki enek neh. Biasa aja metek ae gorene. Oke, siap. Ana lanjut nang ayo nyekli sak ada kurang ndek. Nek ana ae. Apa iki? Sipe nyek. Piro botol ae. Pirang kilo. Yo, kulane adus imam ana. Ana maupun kok ngono dia jare iku ya nek wis yo kita sing dhewe pesukan. Maupun kok lah. Yo ana. Saya Pak, Mas aku jangan pakai Pak. Camat, Lurah, Bu PPD. Iki Bu RT.
Jam 10 esok iki langsung jukuk pesenan ayam lur. Ati amplam, balungan ceker kepala, ki rewange tak sambi jukuk pesenan lur. Iki langsung tak terno ning gone sing pesan. Pokoknya dari rumah ke rumah karo bocilku lur. Bocilku iki senenge pol nek dijak ngene, embo-embo turu barang. Dekne iki tak jak, dekne iki engko sing ngrekod pas aku ngeterno pesenan lur. Pinter e pol dekne lur. Iki langsung tekan gone wis dibungkusi mbake jebule. Iki bose, ownere. Ki ternyata jam 10 wis bar. Ki langsung budal ngeterno ning gone sing pesan-pesan. Bocil ki senengane es cekik lur. Ki dari rumah ke rumah ki langsung tak terno jebule wis enek wonge ponak aku iki lur. Yo, balungane iki apa? Ijeh karek kilo yuk, gelem. Ya, Kita terno ning pelanggan berikutnya lur. Pelanggan selanjutnya. Pokoknya langsung mlebu wae nek wis amal. Langsung dolo freezer-e, gak kesuwen. Wong iki do gak nang omah do resepsi iki lur. Iki sing nang omah iki anak-anake. Kirim selanjutnya ning luar negeri lur. Ning tetangga desa iki lur. Yo lumayan, tapi yo gak apa-apa. Disyukuri wae soalnya pesenane akeh. Iki sing ternyata sing nang omah iki anake lur, wonge nang sawah ya wis. Tak tinggal tak wehno anake. Mengko nek kepethuk mesti dekne bayar. Soalnya wonge sibuk ning sawah petele ra karuan lur wonge. Mbak Min. Berkah ya Mbak Min, terima kasih Mbak. Bola bali dilarisi. Anake Mbak Min iki tak kon jikuk ke kantong kresek lur. Soale aku yo lali orang gowo. Gak apa-apa lah, bocah yo pinter. Tak jaluki tulung. Dek, pendetno kresek, duwe kresek nggih gadah. Ya wis, tak tunggu. Ki engko soale nek tak weno kabeh engko sing terakhir engko gak iso ngwadah apa engko lur. Yo ngene iki lur, nek jadi mak-mak rumah tangga, nek wis mak-mak yo ngene iki gawean apa ae tetep dilakoni. Sing penting awake sehat, iso nglakoni, iso njalani. Lumayan entuk bathi 1000 2000 disyukuri wae lur. Alhamdulillah yo encen emang jatahe rezekine sakmono. Pokoke awake dhewe ngonten wis pokoke konsisten posting lur. Mbah iku menarik gak menarik, enak penonton gak ana penontone wis panggah diposting wae. Panggah gawe konten wae. Sing penting setor karo Bos Meta. Bos Meta baik kok lur. Anggere awake dhewe rajin posting sing belum monet ya tetep panggah monet, bos delok ya tetep panggah monet lho. Sing penting awake dhewe iki konsisten. Wis soal rezeki ya wis enek sing ngatur dhewe, engko sing penting awake dhewe iki golek dalan rezeki melalui sembarang dingah, pokoknya melalui doa, usaha wis pokoknya pasrah lur karo sing kuwasa. Sing penting awake dhewe tetep konsisten. Ternyata iki etane semawur iki jebule ya wis arep tandur iki lur. Sawah iki wis do di plaktor, do dibajak. Oh, wis enak sing tandur juga.
Banyune yo agung-agung, berarti hujan semalam iki yo lumayan iki lur. Iki kidule got puthuk iki yo akeh sing wis tandur iki lur. Nek gak salah iki malah sing pertama. Daerah kene sing wis tandur yo akeh iki. Daerah kene iki kanan kirine iki ya wis lumayan do ijo-ijo iki. Jan wong daerah kene iki do rajin-rajin iki lho. Enek hujan langsung diselke, langsung nyedot ke sungai, ke kali. Terus enek winae tanamane kuwi terus langsung ditanam. Kapung enek banyu. Nah, do rajin-rajin, semoga petani sejahtera lur. Itulah aktivitasku hari ini lur. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lewatkan aktivitas-aktivitasku selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum.